Bismillahirrahmanirrahim. Wali Sulaiman ar-riha huduha syahru wa rawahuha syahr. Wa asalna lahu aynal qitar. Wa minal jinni may ya'malu bayna yadayhi bi'izni rabbi. Wa may yazigh minhum an amrina nudhiquhu min adzabis sa'ir. Wali Sulaiman lan ingsun naklukna krana Sulaiman. Wasakharna tegese naklukna ingsun apa gawe lilah ingsun gawe napa iso ngendhalekno ingsun. Li Sulaiman demi Nabi Sulaiman ingsun ngendhalekno ar-riha ing angin. Maksudnya Allah ndamel angin niku tunduk teng perintahe Nabi sinten Sulaiman. Lawa qiraatul rafi utai qiraah kang rafa'na lafat rihun iku bitakdiri tashirin lan nekdirna lafat tashirin. Dadi wali Sulaiman lan iku kedue Nabi Sulaiman arihu ta iso nalukna napa angin nak ngangge qiraah napa arihu. Nek qiraah kita riha nggih. Wali Sulaiman riha. Ghudu kang utawi perjalanan isuke rih masih ruha tegese perjalanan mlakune rih minal ghadwati saking esuk utawa minal ghudwati saking esuk sami ghadwah di makna sobahi lan maknane esuk ila zawali tumeka maring lingsire srengenge iku syahrun niku padha karo perjalanan saulan. Artinya pagi angin jalan sampai misalnya jam 11 berarti pinten jam? Misalnya jam 6 sampai jam 11 pinten jam? 5 jam itu sama dengan perjalanan normal ini 1 bulan. Warwahuhati perjalanan sorene iki reh sayruha. Tegese perjalanan sorene reh minazawali sanging zawal ilal ghurub maring srengenge surup iku ya sahrun saulan. Masiruhu tegese padha perjalanane saulan. Wa asalna lahu ainal kitar. Wa asalna lan maringi lumer ingsun. Maksudnya lumer itu kena diatur. Azab na tegese maringi lumer ingsun lahu krana Sulaiman ainal kitri ing napa iki? Tembaga no ainal kitri ing kahanane tembaga. Tembaga kang aine dadi napa fisiknya tembaga iku ning Sulaiman ditekak-tekuk wis. Gak usah geni, ora usah air raksa, gak usah kimia niku. Tapi aja daran Sulaiman jaduk mboten dukun. Pokoke ngono kok mukjizat. Ain nuhasi tegese nuhas napa tembaga. Fa ujriyat salah sata ayamin bilaya lihinna kajaril ma. Fa ujriyat mongko den lakokno apa nuhas. Salah sata ayamin ing masa 3 dina bilaya lihinna kelawan bengine ayam kajaril ma kaya miline banyu. Wa amalun nasi utawi oleh iso ngerjakno manusa ilal yaumi maring dina nganti saiki. Iku mimma wis setengah sayang perkara utia kang den kai sapa Sulaiman. Artinya orang bisa mengerjakan tembaga itu barokah keramate Nabi Sulaiman. Pun niku titik. Saniki bahasan wa minal jinni. Lan iku setengah saking jin. Jin niku ya jin. Apa namane jin? Jin niku lho. Apa ya? Enake di mana niku? Apa namane jin? No, kok jin Aladin. Sampeyan mana jin? Apa kan jin ya? Kancamu apa? Jin itu? Kayak apa mana nih? Apa Mas Abu? Apa jin itu? Apa gitu, Pak? Jin. Oh, iya ya jin. Tak terangno ya ben rodok pinter. Dadi tak terang. Jin itu kalau terminologi fikih itu beda dengan yang di terminologi tafsir. Yang di tafsir juga beda dengan yang di terminologi perdukunan. Itu ada disiplinnya sendiri-sendiri. Jadi begini, Sulaiman itu mempekerjakan jin yang bisa iman apa jin yang setan tidak bisa iman? Enggak, sing mbok ilingi. Nanti ada ayat loh, wa minasyayati ini loh. Jin yang setan apa jin sing Aladin sing kena mbok kongkon Aladin. Ya gendar. Oke deh. Apa? Enggak, ini masalah disiplin ilmu. Jadi begini. Kalau dalam disiplin ilmu tafsir itu ada istilah
Satu nama itu bisa nama menjadi identitas, bisa nama disebabkan oleh satu unsur yang melekat pada dia. Terus unsur ini yang melekat kepada dia menjadi namanya. Ini bedanya jauh. Misalnya begini, ini contoh paling gampang. Kolbun, hati ini sampean bahasa Arab. Kolbun maknanya apa? Hati. Kolbun itu mergo molak-malik. Wong Arab nak darani barang diolak-walik jenenge di kolbun. Napa? Di kolbun. Jadi misalnya HP tak olak-walik jenenge di kolbu. Nah, berhubung hati molak-malik darani kolbu. Nah, nama-nama seperti ini riskan pada konteks tertentu. Misalnya begini. Atine Rasulullah, atine para nabi, atine para wali kan gak pernah molak-malik, selalu konsisten dalam kebenaran. Karena nama itu hanya mengambil sekian sampel. Ya, kayak hati-hatimu ini kan molak-malik. Nah, pas dosa ya lali pangeran, nah, pas nemu angis ya kayak lali dosa kumat-kumatan. Nah, ini kan gak berlaku pada Rasulullah, pada para nabi, tapi ya tetap jenenge kolbun. Padahal tidak ngalami molak-malik. Mohon, tengokno ya. Buat ini penting tenan, ben sampean nanti tidak kaget. Keyakinannya ahli fikih itu kan ada manusia bisa iman kan, ada jin bisa iman. Nanti ada surat napa? Jin. Ada setan, bisa iman enggak setan? Enggak. Lalu setan ini kategorinya ikut jin apa manusia? Jin. Kekoro. Maksudnya misanane apa midhoane apa turunane wis ngono wae. Setan mbek jin hubungannya itu turunan apa kanca apa misanan? Apa demenane orang mawon lho. Kok ora tau akad nikah ayo apa nih setan mbek jin hubungannya? Apa? Gak roh to ke? Nah itu problem kita. Nah, caranya ngurai problem itu adalah begini. Manusia dan jin sebagai nama identitas itu memang manusia bisa iman, jin bisa iman sebagai nama identitas. Tapi sebagai nama sifat darani setan mergo duraka ning pangeran. Manusa lah nak duraka ya jenenge setan. Dan ini Quran pernah pakai istilah ini juga. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni. Setiap orang baik para nabi tak gawe duwe musuh. Musuh iku syayatinal insi wal jinni. Cek setan manusa, cek setan jin. Jadi PKI ku yo setan. Cuwino sing nyiksa wong Islam yo setan. Kayaknya ngaji di bodonan itu setan. Atau lagomo itu setan. Nah, makanya kalau kamu punya perilaku setan, kemudian kamu ini a'udzubillahi minasyaitonir rajim, terjemahannya ya. Lagi ranginnya biasa wae. Ini kan disiplin ilmu, kenapa? Kayak asu itu, sing darane asu piye? Hewan tertentu sing begitu jenenge asu. Kadang ndak perilaku tertentu sing kelakuane ngono yo. Sehingga gerkono akal wasu gitu. Nah, itu resiko disiplin lughat. Mau ndak mau yang namanya bahasa itu nggak bisa ngindari. Mau ndak mau. Sehingga zaman Abu Jahal urip, Kanjeng Nabi nak nyeluk ya Fir'aun hadil ummah. Fir'aun umat iki yo Abu Jahal. Kalau ada orang perusak Nabi riyen nggih nak duka nggih dajjal hadil ummah. Jadi sih dajjal ya iki. Pada. Itu kan makanya nama itu saya ulang lagi. Ndak ini nanti seterusnya biar kamu ndak janggal. Nama itu ada dua. Ada yang namanya ghalabat alaihil ismiyah, nama yang jadi diri karena jadi identitas. Ada nama yang diambil dari satu dua sifatnya kemudian identik. Nah ini yang riskan rubah-rubah, nggih, riskan rubah-rubah. Kayak ngene lho. Raine Mustafa bahasa Arab yo, enggak rai lho jasar. Wajah kan? Barang ning ngarepmu jenenge. Ya wajah. Mulane walikul liwijhatun wa muwal dianggap barang ning ngarep ya jenenge wajah. Mulane adep-adepan jenenge muwajah. Rai yo wajah. Barang ning ngarep yo wajah. Ya begitu seterusnya. Ya begitu juga. Dubur. Ayo kena ada dubur yo. Apa bahasa Jogja nih dubur? Bandingannya kubul ya, lu boten. Biasa aja orang Fauzi. Apa sih? Aku kiai ora iso. Ya mergo nggo guri, mlane darani dubur. Ya anak barang wong lanang nggo ngarep darani
kubul. Tapi dari awal kubul ya maknane ngarep. Dubur ya maknane guri. Makanya misalnya makna itu ya tidak konsisten. Misalnya begini, ada hadis begini. Ya Mu'ad, inni uhibbuka fakul duburakul li sholatin. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadah. Ya dubur niku artinya apa? Ya Mu'ad, saya mencintai kamu. Maka katakan setiap kali kamu setelah sholat itu Nabi ngendikan ya fakul duburakul li sholatin. Terus mana niku Fauzi mau. Ya. Ya. Lah mau duburakul li sholatin hadis iku setelah sholat apa koyo maknane Fauzi? Terus ada lagi makna kubulan. Apa yang di awal juz 8 itu? Awal juz 8 walau annana itu terus. Walau annana nazalna terus wa kallamuhum wa hasyarna alaihim kullasyai'in kubulan. Niku maknanya apa? Semua tak giring di depan mereka. Wa hasyarna alaihim kullasyai'in kubulan. Maka liyu'minu. Maknanya kubulan apa? Semua ayat dipertontonkan di depan kamu. Ngeper tuh gue. Ya itu. Nah, begitu juga masalah jin. Jin dan setan itu habitat yang berbeda. Tapi kadang setan oleh Allah disebut jin, tapi bukan dengan makna identitas, tapi makna sifat, yaitu makna unsur. Jin itu sesuatu yang enggak kelihatan disebut apa? Jin. Makanya orang gila disebut majnun karena masturul akli, akalnya ketutupan. Orang yang dalam kandungan bahasa Arabnya janin karena agak kelihatan. Kan materinya kan jim nun mudhoaf. Malam hari disebut apa? Jin. Lain disebut falamma janna alaihil lail. Karena malam itu gelap disebut jin. Janna alaihil lail. Paham ya? Sebab itu berarti ada berapa tadi? Manusia, jin sebagai ismiyah dan setan. Nah, setan itu bukan. Setan itu maknanya apa? Setan juga bisa setan ismiyah, yaitu iblis dan turunan secara gen itu setan ismiyah, nama setan betul. Ada setan karena wasiah tukang rusak dunia. Lah iku kowe iso mlebu ning kono. Nah, sing angger rusak ya setan. Wong ra salat ya setan, pemabuk ya setan. Wah, kowe. Jigoten tapi ada agama ya setan. Gayane khusyuk tapi ngedol agama ya setan. Nah, iku sing dimaksud wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jin. Ana setan manusa, setan jin. Yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Yang mereka itu saling melengkapi, saling mendukung untuk menciptakan satu kegaduhan agama. Iku setan manusa, setan jin ra iso. Setan jin ra iso molak-malik omong, nah, setan manusa pinter. Jika Nabi tahu ditamoni wong kafir. Wonge cerdas. Mat, nak ana wedhus mati sing mateni sapa mat? Nek Kanjeng Nabi kan tiange lugu sae, Allah. Agamamu aneh. Sing dipateni Allah langsung haram, sing diliwat manusa kok halal. Kudune sing dipateni Allah langsung orisinil iku kudune halal. Lha Sayyidina Ali cerdas-cerdas wong. Iku perkara ora tau dibuli. Li Ali jae sikile mangkat sitok. Diangkat Sayyidina. Gak angkat sitok pisan. Ya ora iso goblok. Ngono jare balam mek rodok langit ki ngangkat sikil loro bareng ora iso. Wah, semane jare setan. Kowe iku setan. Lah iku sing disebut wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli. Mereka berlomba-lomba mutar-alikkan agama. Sing dadekno agama iki kacau, mok saking pinter-pinteran silat napa? Lidah. Kayak presiden nak prihatin, jadi sing seneng presiden, wah bagus presiden, prihatin terhadap kondisi bangsa ini. Jadi kerasan, prihatin terus, gak dijawab, aneh jen bingung. Sebenernya sing darani bingung prihatin. Misalnya no presiden ngomong ini, cobalah carikan solusi bangsa ini. Kita rembukan bareng untuk cari solusi bangsa. Jadi sing seneng, presiden tawaduk, meskipun di otoritas penuh, yuk rembukan. Jadi sing seneng, jadi sing gedeng. Jadi ini sing digaji untuk fasilitas saja bukan barang-barang, wong bingung yuk. Bener di. Bener di. Ya. Lah repotnya omongan iso diolak. Maka sejarah murtad terbesar itu masalah nasa mansub.
Di Kanjeng Nabi urung tahu diingkari sebagian wong koyok masalah nasa. Nasa manso itu satu ketetapan hukum kemudian direvisi oleh hukum yang lain. Yahudi sowan. Akhirnya sahabat sing awam, sing enggak pati terpelajar, diparani Yahudi. Delok wong sing mbok nut. Hukum kok digoda ganti, mergo dekne bingung. Yukhillu yawman wa yuharrimu ukhra. Saiki muni halal sesuk muni. Dadi masalah napa? Nasaman. Ane ora ana tragedi murtad terbesar kaya peristiwa Nasaman. Ben kira sejarah. Ya mergo mau gara-gara pinter-pinteran ngomong yuriduna yutfi'u nurallahi bi afahim bahwa agama ini akan dikalahkan oleh cangkem-cangkem elek sing memusnahkan atau mematikan nur agama ini. Lah repote agama iku sing khusuk ra iso mikir. Sing nyerang iso bolak-balik lidah, sing khusuk ra iso mikir. Akhirnya ra iso jawab. Makanya semenjak itu terus ulama mendefinisikan nasa mansuh itu begini. Inqidha'u muddatil ibadah. Nasa mansuh adalah habisnya masa nopo ibadah. Memang masanya habis. Misalnya gini. Cacilik bakal ngombe susu, kemudian wis tuwa dadi ngombe kopi. Itu nasa mansuh apa memang wis ra wayahe ngombe susu? Wis ra wayahe ngombe susu. Cacilik dituntun, didulang. Terus suatu saat ora didulang. Terus kedaran, wong tuane gak konsisten, dhisik didulang kok saiki ora. Wis tuwa kok yo dulang. Nah, begitu juga nasa mansuh. Dulu Nabi itu lemah sekali di Mekah sehingga diharamkan perang. Ketika di Madinah boleh perang. Ya memang wayahe oleh. Dulu Nabi kon salat madhep Baitul Maqdis. Pancen wayahe kon salat Baitul Maqdis, setelah itu direvisi madhep Ka'bah. Ini bukan urusan evaluasi hukum enggak, tapi inqidha'u muddatil ibadah. Memang durasi itu sudah selesai. Ini penting saya utarakan. Karena kalau kamu nganggap nasa mansuh itu begini. Nasa mansuh itu jari Yahudi. Muhammad punya ketetapan, bareng jangan-jangan ngerti nek iku salah terus dirubah. Lah iku sing dicekokkan di orang-orang sahabat yang lemah sehingga dadi domur. Mulane salah definisi, salah omong itu bahaya. Karena nanti kok dibolak-balik napa? Dibolak. Itu disebut wa idza badalna ayatan makana ayah terus dikai jumlah mu'taridah wa wau a'lamu bima yunassil. Iku ajane waqaf. Qalu innama anta napa muftar. Jika satu ayat ketentuannya diganti ayat yang lain, itu menjadi ajang orang-orang kafir mengkritik Muhammad. Dianggap nabi iku napa? Gawe ketetapan hukum, terus getun atau ngevaluasi, kemudian dirubah lagi. Nah, itu sing dadekno murtad. Makanya kita tidak boleh mendefinisikan nasa mansuh begitu, tidak boleh. Saya alhamdulillah ngajar tafsir di mana-mana, termasuk ngajar di sekolah sarang itu saya berkali-kali, kamu jangan salah definisi. Kalau salah definisi itu repot. Itu tadi, nak mbok nasa mansuh adalah ibadah yang dirubah Allah karena satu maslahat. Kesannya kan Allah mengevaluasi. Mana mungkin Allah mengevaluasi? Allah sudah pirsa ning azali, nak kita akan ngalami seperti ini. Jadi enggak perlu dievaluasi. Memang ada ibadah sing masanya selesai. Jadi ajane nasa mansuh apa angan-angan biasa, wae Ramadan ya poso, kok Ramadan entek ya ora usah. Poso kan selesai. Anyaran Islam karena lemah ya ora usah perang, sing modal lho. Bareng ini Madinah kuat kok dilarani ya perang. Kan ya normal wae. Susahnya apa nganalisis nasa? Cacilik ya normalnya cilik digandeng. Bareng tuwek. Buarno corokno, tuwek kok yo apa? Gandeng. Itu nasa mansuh apa normal? Normal. Nah, kita harus terlatih begitu untuk analisis nasa mansuh. Sebelum orang Yahudi Nasrani ngeritik Kanjeng Nabi, nasa mansuh jarine Muhammad ragu terhadap apa yang dikatakan, sehingga sering melakukan revisi hukum. Itu terus dadekno saya qulu sufa'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu napa alaiha. Hasil bon global ini malah. Jadi kalau ada setan yang dengan makna genetik, maka itu setan sing anak turune iblis. Itu kita tidak masuk, pasti tidak masuk. Sampean juga tidak masuk. Tapi kalau setan dengan makna orang paling berengkel ning perintah Allah disebut setan. Nah, itu kita semua bisa masuk. Dan sudah masuk hingga detik ini sudah masuk. Ya sudah masuk. Soalnya lagi kurang ajar ya. Setan. Itu disebut min syarril waswasil khannas minal jinnati wan nas. Wan nas maknane apa? Manusa. Mulane kena muni auzubillahi minasyaitonir rajim ya jenis satu ganti auzubillahi min nafsi. Ya, auzubillah min nafsi. Mulane kanjeng Nabi tau marahi donga kowe, Nabi pirsa nak kelakuanmu ngene iki kowe diwari auzubillah min syururi
anfusina wa sayyiati a'malina. Lha iku ya iku mergo mergo setan. Lah ya setan manusa. Paham? Lah ya saiki tak bedheki nah. Berarti setan nek jin iku sehabitat apa gak? Saken kan. Kromosone padha kok. Tidak mikir, wah dia ini waduh tidak wiridan, Mustafa itu seneng. Tidak wiridan, embus warga seneng. Tidak mikir mau ada. Apa mas? Jin be setan itu sehabitat gak? Cara gene bodoh. Kayak corona benten. Gak misalnya jin Aladin, ambek iblis itu ponaan, nopo minduan, nopo misalnya. Jin yang terkenal, jin TV. Oh setan, sing iblis. Iblis mbek setan tuh tuh. Kowe kok ora ono to iblis? Ceritane. Ya sepakat ya, jadi enggak ben sampean konsisten ya. Jadi kalau ada setan yang gennya iblis itu berarti setan yang nama betul, nama sebuah identitas. Tapi kalau ismiyah berarti ya. Kalau wasfiyah nama karena satu perilaku itu fleksibel, lebih umum karena kita pun nak kelakuan elek itu disebut setan. Makanya disebut syayatinal insi wal jin. Minal jinnati wah, terus. Lumayan toh jadi ahli tafsir ngaji saulan pisan ning alim gak kondang ya. Ora ono Kang, kula nu apian tenan. Saya sampean ra bakat lah tak ulang. Iki mestine mulang calon mufassir. Ora mulang ngaji kuping gak mulang calon mufassir. Soale keren. Kalau nu teng sarang gak ada komunitas calon mufassir. Teng situ kiri gak ada calon. Rata-rata nggih maca kitab saged. Nah, teng mriki komunitas mufassir gak kondang to ya. Bodan-bodoni wae kula. Ya jin apa berarti saiki? Jin itu bisa jin nama identitas, bisa nama wasfiyah. Lah yang nama wasfiyah itu yang di surat Kahfi. Illa iblis kana minal jinni fafasaqa an amri rabbi. Dadi nak manani kana ana sapa iblis minal jinni setengah sanging barang sing ora ketok. Mergo asli maknane jin barang sing ora ketok. Mulane bengi diarani jin falamma janna alaihi lailu ra'a kaukaba. Wong edan jenenge Majnun Masturul Akli. Bocah sing ijek ning kandungan jenenge janin mergo ora ketok. Paham ya? Lu paham tenan? Dong nggih. Nggih, kalau menikah bantari ra karuan wis nggih. Mustofa ngenyawong pengaruh. Iki kasusno pelecehan. Ya iki pencemaran nama baik. Bisa dikasusno. Pengacara punya bisa dikasusno. Ya perbuatan tidak menyenangkan. Tapi ngacara nong soleh dosa gede. Menjara nong soleh dosa gede tadi. Gede Mustafa soleh. Kayak sholat pun sewu be Mustafa pisan, gajarannya agak Mustafa pisan. Wa minal jinnilan setengah sangking jin man utai wong yak malu kang nglakoni sapa man benedehi ana ing ngarepe Sulaiman. Jin iku gelem kerja nak ditumboni. Dadi Sulaiman iku nak pokoknya jelas Masjid Aqsa ning Palestina lho ya aja ning Sleman awas gitu. Mangkel wong ngono darani jare sabak iku. Ono sapa? Bilqis iku boko. Terus Sulaiman iku Sleman. Berarti Masjid Aqsa ning Sleman. Kok pasek-pasek Sleman. Lah nek turunan Nabi Sulaiman sugih sembrono wong. Niku nganggur kok nganti ngono ya Allah ya. Kulo riyen tuku bukune mergo kakean wong takok. Kakean wong takok akhire duwe bukune. Bareng delok apa ngamuk ya wong mereka ora ngamuk cek nemen. Ya Allah ya Allah. Berarti nang ngono ya kota Sulaiman Baitul Muqaddas masuk kota suci wong ana Sulaiman. Ana nabi sinten? Sulaiman. Jadi sabak wong ning ndi ono sapa? Terus Bilqis iki Ratu Bogor. Ono bos. Ngono nganggur nganti ngono. Aja geman kanggo percaya kok sembrono. Ora oleh. Nabi Sulaiman itu wong Palestina, bapaknya jenenge Daud. Aku roh akten yakin wong Palestina.
Mus aneh-aneh. Nek jare kancaku nih, kok kula dikonco cah fikih, cangkeme elek. Kan jare Borobudur gaweane Nabi Sulaiman, aku akeh wong buta. Masa Nabi seneng pornografi. Kan jare karyane kan ning ndi? Wis ojo percaya Kang sembrono iku jelas kok. Masuk versi sejarah Jawa ya menentang itu. Ibu bangsa aneh-aneh. Tapi dunia wis nggone wong aneh. Ben kok. Saya coba percaya, kok yakin ya Nabi Sulaiman wong ndi? Palestina. Nabi Dawud ya wong kono, pokoke bangsa wong Palestina. Wong-wonge ya ganteng rada pesek ya pokoke ketara. Ngono. Kok ya ora mikir efek dari Nabi Sulaiman di Sleman itu kan berarti Masjid Sleman Masjid Aqsa. Berarti Nabi pas Isra Mi'raj. Berarti terbang kok Masjid Haram. Tok Sleman. Kowe rido ta? Ayo sapa sing ngaji aku. Kowe rido Nabi jarane Isra Mi'raj tadi. Sembrono kowe. Efeknya udah didi yo. Sembrono. Maksudnya ngelamun yo ngelamun cocok temen-temen. Efeknya udah didi kan. Lah dik niku ora mikir kok tunggal ngene. Pancen wong nak ra alim ora mikir. Kalau nanti diprotes dia, Gus ganti kelamin itu kan haknya. Kenapa Islam mengharamkan? Kita takok fikih atau takok medis tak takok. Bon takok fikih mau. Itu wilayah jenengan. Kalau misalnya di Indonesia kan ada nyata ya, misalnya orang sangka laki jadi wedok. Nah kasus di Indonesia itu. Cowok jadi cewek ya. Ganti kelamin yang nyata maksudnya, yang mutawatir, yang masyhur. Ya, cowok jadi cewek. Tak tanya begini. Gus itu kan hak asasi, kenapa dilarang dalam Islam? Saya takut. Kamu sanggup enggak menjawab pertanyaan fikih saya? Saya ini faqih, saya ini ahli fikih. Enggak. Sekarang putuskan, setelah menjadi perempuan lalu tidurnya dengan siapa? Cara mondok ada kok pondok lanang tak pondok wedok. Terus lalu kalau sholat dengan cara apa? Apa dia tetap perempuan apa tetap laki? Kalau dia kawin mau dengan siapa? Dia tidak bisa jawab. Coba sekarang juga harus diputuskan. Setelah dia jadi perempuan, sholatnya itu ala perempuan apa lelaki? Terus kawinnya dengan siapa? Ya betul. Itu kan masih panjang. Fikih menolak itu dan secara medis menolak itu. Apa semua hormon tubuhnya kemudian tersistem sebagai perempuan? Apa dia terus haid? Apa dia layak melahirkan? Semua sistem hormonnya tetap lelaki. Makanya di antara kritiknya Quran adalah orang yang mengganti asal usul pokok kejadiannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Di antara godaan setan fala yughayyirunna khalqallah. Mereka akan merubah-rubah ciptaan aslinya. Apalagi ini ganti apa? Itu yang enggak dipikir. Malah cara kula jenengan ojo pokoke percaya mbek wong alim, ini lebih gampang. Orang alim itu orang paling gampang logika hukumnya sebetulnya. Karena tadi setelah diganti perempuan lalu dia harus berkawan siapa? Ya berkawan perempuan, sholatnya juga perempuan. Berarti kan dirubah semua. Tapi apa betul dia bisa bergaya perempuan dengan sistem kromosom yang dia harus lelaki? Wong tetap rakyat. Cara gregete ya tetap ambek wong wedok. Wong dene macam wong lanang. Apa dijajal ngangkat karung, gayane ngangkat lanang apa wedok? Kan panjang. Lalu kula niku ora cocok, mbek wong ra ngalim kecangkeman hukum urusan hak asasi mbahmu. Hukum itu ketentuan Allah dan Rasul juga ketentuan medis. Makanya kata Imam Syafi'i ditanya, ma huwal ilm, al ilmu ilmani, al fiqh huwa tib, kata Imam Syafi'i. Ilmu itu dua, fikih dan ilmu kedok. Karena ini nggak bisa bohong. Coba misalnya gini, Mustafa itu dioperasi kelamin jadi wedok. Kira-kira jenggote tetap tukul orang, jawab ya? Nggak kira-kira, tukul. Loh, seneng ngadil. Artinya sistem tubuhnya nggak menerima. Tetap dukul maksudnya. Terus rawa kasih itu tetap sahabat atau orang? Sahabat sih. Jorok Mustafa itu. Paham? Artinya tidak bisa terus pepes sekarang dua vagina perempuan kemudian dihukumi perempuan, tidak bisa. Selain ditolak syarak juga ditolak sistem medis. Medis itu paling jujur, sistem tubuh yang dianalisis medis itu paling jujur.
Lah mau kira-kira nak mesti operasi ganti kelamin. Ku tetep jenggot itu kok ora, Mas. Tuh kalau ngene. Tuh. Ya saiki misale walian, cah wedok dioperasi dadi lanang. Kira-kira ora cecek mlayu ta ora? Roh cidel mlayu ta ora? Ora. Makanya Imam Syafi'i ngetes ilmu fikih itu al-fiqh wa at-tibb. Ilmu itu ada dua, fikih dan kedokteran. Begitu juga misalnya pernah ada tanya, Gus wong wedok oleh dadi imam salat ta ora? Enggak apa-apa nek wong alim ngukumi ngono, tapi tak takon. Misalnya tengah-tengah imami terus khed, kowe sing nyiapno solusine. Enggak tahu, lha cuma aneh-aneh. Misalnya wong wedok dadi imam, wis makmume rugen bahaya. Gak makmume udah rugen misalnya. Makmume mustofa khusuk misalnya. Tapi tengah-tengah salat khed, kowe duwe solusi? Enggak punya. Ya kan repot kabeh. Nggih mboten. Terus lalu solusinya apa? Nanti mereka nggak bisa jawab. Padahal potensi itu ada jeneng wong wedok. Makanya sing imami wong lanang ae ben gak batal ning tengah salat karena nggak perlu apa? Nggak perlu. Nah, misalnya ada pertanyaan. Tapi sing imami khusus wong wedok sing wis ora haid. Berarti gak kesamaan gender dong, kesamaan wong sepuh. Mau bape kan jadi kesamaan gender. Saiki kok golek gender sing wis sepuh. Mbok yo mikir, ngan kula mboten seneng ono fatwa-fatwa hak asasi manusia. Ora iso. Tubuh kita ini sudah menolak, tubuh kita ini sesuai fitrah. Misalnya kok ngene lho, majikan niku hak asasinya sama dengan buruh, ora iso. Buruh ora majikan wis wedi. Makanya di fikih itu boleh misalnya wong ayu di budak lanang boleh dikon baturi lunga. Kenapa? Wong lanang itu ilang syahwate karena ketakutan. Iya, misalnya Mustafa itu buruh roh, mangane itu bergantung Sri. Sri itu majikane. Kira-kira di sahabat tuh, wedi. Nah sahabat itu buruh elek. Mulane dhisik zaman sistem perbudakan itu ono budak lanang. Kadang ngewangi kerja bose wedok. Mergo lingkito isyahwa wong wedi iku ilang napa? Syahwat. Yes ngono iku pangeran gawe sunah. Mulane ana wong ayu dadi menteri, dadi dosen. Terus misale satpame kon nikah masuk ganteng yo tetep mikir mlungker ya wedi tetep. Kudu sing setara. Iku sunahe pangeran. Ketakutan wong bawah itu delok atasane mesti ketakutan. Wong normal iki bayangno wong normal iki, soalnya ora normal. Didukono yo repot wong soal ilmu ngene iku sering. Kalau balen Imam Syafi'i pernah ditanya, ilmu itu apa? Al ilmu ilmani napa? Al fiqhu wa tibb. Jadi satu ilmu apa? Oke, dua itu ilmu kedokteran. Itu nanti kelihatan sekali dalam sistem fikih Islam itu kelihatan sekali. Kayak tadi pertanyaan saya, misalnya seorang lelaki diganti vagina menjadi kelamin perempuan. Apa sistem tubuhnya benar-benar menjadi perempuan? Apa terus punya payudara? Apa terus dia terus haid? Apa dia terus bisa hamil? Pasti ahli medis pun sepakat tidak bisa itu semua. Mau secara fisik kelaminnya diganti vagina dari anus. Pinus apa kan pinus ahli apa kan barangnya mulane jenenge kan ini serok berarti pinter gitu mulo ngetes tok pokoke babang ngono udah cerdas. Nah artinya menolak terus langsung sistem kencingnya kayak apa semua pasti menolak. Nah ngono kan hakikatnya tidak ganti karena sistem tubuhnya tetap mereaksi sesuai fitrah awalnya. Paham kalau Mas? Mulane ganti kelamin itu diharamkan oleh napa? Islam. Dan saya yakin juga bahaya secara medis. Saya yakin seyakinnya. Karena tadi sistemnya pasti tidak nerima apa? Sistemnya pasti tidak apa? Tidak nerima. Saya yakin ya Nabi Sulaiman yang putih Palestina. Wajib itu yakin, hakul yakin Nabi Palestina yang Palestina. Berarti Masjid Aqsa ada di Palestina. Ya. Nak Ratu Sabah ada di Yaman. Yo, Yaman yo. Sabah ning ndi? Yaman. Ora ning mono sobro. Sembrono tenan. Wa minal jinni setengah sang jin manute wong yak malu kang lakoni sapa man bena dhewe ning ngarepe Sulaiman bi Rabbi klan izin pangerane Sulaiman bi amri Rabbi tegese klan perintah pangerane Nabi Sulaiman. Wa man disabane wong yazif iku mengo sapa man apa? Melenco sapa man. Ayak dil tegese melenco sapa man minhum saking para jin. An amrina saking perintah ingsun. Perintah lagu bitoati, lagu maring man bitoati klan taat ning Sulaiman. Hanya siapa saja jin
sing tidak sesuai perintahku ya aku tak kon nurut sinten Sulaiman nudzibhu mongko ngicipno ingsun bu ing jin sing yakmalu jin sing yazih mau sing mengo min adabi sairi saking siksa neraka sair ainari tegese neraka fil akhirat ing dalam akhirat wakilan didhawuhna fid dunya ing dalam dunya bi ayat ribal gambare rento mukul ing jin sapa malaikat bisa ten kelawan pecut minha saking nar durbatan kelawan pukulan takhriku kang iso ngobong apa durbah ing jin sing yazih minhum an amri. Dijelase ngaten nggih pokoke mukjizatku keramat ngoten mawon. Riyen kita iman nak angin itu dikelola Nabi Sulaiman nggih namung iman. Tapi sakniki era modern tambah iman nggih. Semua sistem rem ya pakai angin, semua sistem apa saja melibatkan angin. Karena Allah sudah memberi isyarat bahwa angin bisa didesain, bisa diatur, bisa desain, bisa diatur, bisa dimanfaatkan. Ya maluna padha nglakoni sapa para jin lahu krana Sulaiman mak ing apa wae yasau kang ngersakno sapa Sulaiman ing mak min mahariba saking gawe pira-pira gedung abniatin iki pira-pira bangunan murtafiatin kang gedung wis adu kang iso den unggahi apa ilaha maring abnia bidurjin kelawan napa jenenge tangga. Jadi pertama gawe ide omah tingkat itu Sulaiman mentang-mentang di pekerja setan di pekerjaane kon gawe omah napa tingkat ngurang yo ora bayar wae deh kan gak ono UMR napa gak ana napa? PMR, penak. Wa tamatsilan gawe pira-pira patung. Iki sing mari perkara. Tapi ora pornografi patunge. Jam'u timsalin telafat tamasil jam'e lafat timsal. Wa tenak jenenge timsal kulo seen saben-saben perkara masalta kang gawe kembaran sira ing sek biseen kan perkara liya. Suwarin tegese pira-pira patung minuhasin saking tembaga wa zujajen sangka wes apa jeneng kaca waruhomin dan sangka batu ruhom batu-batu walam. Lawalam yakun lan ora ana apa ittakhadus suwari gawe pira-pira patung ku haroman ku haram fi syariati dalam syariate Nabi Sulaiman. Jadi Nabi Sulaiman riyen niku masjid niku dibeki mek napa? Patung. Tapi ora pornografi, ora patung sing kaya ning ngene iki Borobudur. Ikhlas boten Borobudur. Wajifane nan gawe jifan, gawe napa nampan. Jab ujaf natin. Gawe nampan singkal jawabi kang kaya telaga kaya kolam. Jadi Nabi Sulaiman itu saking akeh karyawan niku nampane niku sak kolam. Kubudi. Jamu jabiatin jamai lafaz jabiyah. Wa ya te jawabi jabiyah khaudun niku telaga apa kabirun kang gedhe ya tamu kang kumpul ala jabnane ing atase nampane Sulaiman sapa alfurajulin mung 1000. Ya kulo namangan sapa alfurajulin bisa sangi jafna. Dadi nampane kena nggo mangan mung 1000. Suwaku duren gawe pira-pira kendhil rosiate kang dhuwur. Sabitatin kang tetep kedhe kudur rokokamu te pira-pira cagak. La tataharuku ora iso obah apa kudur ana makine sang pira-pira gon-gone kudur. Dadi nek ape masak, kowe ku kodile ku dhuwur, terus diobong kok ngisor. Wong nek ape ngudhek kae menek nganggo tangga. Wis pokoke repot. Wis kira usah duwe wis repot kabeh. Dikapane ana ing Yaman. Yus adu kang den unggahi apa ilaha maring kudure rosiat bisalami limi kelawan pira-pira tangga. Terus riyen Sulaiman saking sugih. Wong kabare bojone pira? 1000 pira? 1000 apa 100? 100 sak Dawud itu pira? 99 mes 100. Iya 100. Terus Sulaiman pira? 700 saya. Bojone Sulaiman. Terkenal pira, Mas? Bojone Sulaiman pira terkenal bojone? Pira? 1000 ya? 1700. Sewu. Kalau nanti cerita tentang Rogen bojone sewu, ketemu 3 tahun pisan. Gitu nak sedina pisan kan kalau ngatus swidak setahun ya. Berarti nak sewu ketemu nah 3 tahun. Oh, sudah usah bayang dong. Tapi lumayan gue khayal-khayalan bojomu sitok dadi. Ini Nabi Sulaiman itu cerita wong kuno. Tapi ternyata itu masih kalah dengan cerita-cerita versi Cina, rojo-rojo Cina di situ. Itu yang kerajaan Cina di situ. Berapa ribu. Ngeri kan di sini. Serau sambut bayang dong. Wa qulna lan matur ingsun, ikmal nglakoni ya sira ya ala Daud keluarga Daud kita atilai lan taat Allah syukron krana nyukuri lagu maring Allah alama ing atase perkara atakang maring sapa Allah kum sira kabeh. Wa qulul lan iku sithik banget men ibadi sanging propro kaulin sun asyakuru te sing akeh syukur. Nak kira ae kita wa qali lumen ibadiyas syakur. Maknane syakur ala amilu tikse kang nglakoni kita atik lan sanging syukuron krana syukur nikmati maring nikmat ingsun.
Falamma qadaina mung semangsane mutusna ingsun ali ing atase Sulaiman ala Sulaiman al-mauta ing mati. Ema tatikse mati sapa Sulaiman wa makatalan meneng sapa Sulaiman. Kok iman hale ngadeg ala aswa ing atase tongkate Sulaiman. Jadi Sulaiman jin-jin belum kerja nak ditunggoni. Tapi Sulaiman nak nunggoni, ngadeg ambek pegangan apa? Tongkat. Lah pas itu beliau kapundhut. Ya maksudnya pas hidup begitu. Lalah kapundhut ya begitu. Ya jadi pas hidup ya gayanya begitu, pas kapundhut lalah ya pas posisi seperti itu. Nabi ya keramat, jadi kabudut tetap ngadeg. Nah, kowe mati ya ngeblak. So keren. Kok iman hale ngadeg ala aso ing atase tongkate Sulaiman. Haulan ing setahun mayitan hale dadi mati. Wal jinnu ta hale uta jin tak malu kerja apa jin tilkal amala ing mungkon-mungkon pekerjaan asyaqata kang berat ala adatiha ing atase adate ikilah para jin. La tasuru ora ngerti sapa para jin bimauti kan matine Sulaiman. Jadi setahun itu full 24 jam kerja. Mergo nyongkone cek ditunggoni Nabi Sulaiman. Jadi ndekne gelem kerja nak ditunggoni. Sulaiman nunggoni. Biasanya bengi mulai iki uga. Mulai serah mikir ngono jin, berhubung ditunggoni ya kerja terus. Nabi Sulaiman cek ngadeg. Nganti piro? Setahun. Kata akalat sing mangan apa al ardo tu apa rayap asahu ing tongkate Sulaiman. Fa kharra mongko goleng sapa Sulaiman mayitan hale kabundut atau mayitan hale kabundut. Jadi dalam masa nopo? Setahun. Mau pangeran kepengin beli jin sing jare ngerti barang kok. Madala ora iso nunjukno hum, madala ora nunjukno hum ing para jin ala mauti ing atase matine Sulaiman apa ilada badul ardi kecuali hewan melatani bumi. Wis wae nek cara kiye kuno manane napa? Napa? Rayap. Utai lafat dabatul ardi. Maknane ardo iku masdaru uridotil khosabatu. Maknane dirayapi apa al-khosabatu kulit. Apa jenenge kayu bilbina lil maf'ul. Maknane akalat tegese mangan ha ing napa niki jenenge khosabah apa al-aradatu apa napa? Oh manane rayap. Oh teter wis potong so. Apa kan? Rayap. Gak liyane rayap apa? Nek sing ngene kayu kok. Apa Mas? Teter apa? Apa rayap? Wis pokoke bangsa iku. Wis pokoke bangsa iku. Tak kulo kang mangan apa dabatul ardi min sa'atahu ing tongkate Sulaiman. Bilham si watarki bi alifin min sa'atah. Nah kira iki to nganggo hamzah napa? Min sa'atah. Asahu tegese tongkate Sulaiman. Di ana krana sak temne asahu yunsa digawe mundur wa yutrot lan digawe nolak. Mesti digawe napa? Diding-diding ya digawe giring wa yujaru lan digawe nglarang apa biya asal. Aja mengkono, misale perintah aja yang nganggo tongkat, perintah ngongkon yang nganggo tongkat. Kaya iki lho tongkat komando lho. Niku ya anut Nabi Sulaiman, gaya-gaya nentok sih. Dadi nek didelok donya iki ora rubah. Saiki misale Panga, Polri, Kapolri nganggo napa? Tongkat. Dadi kunane kuno iku ben gaya iku ya nganggo mergo Sulaiman dhisik nganggo napa? Tongkat. Donya iku ora rubah, wis pancet, pola-polane ya, Pak. Falamma kharra. Nah, dhisik Sulaiman bojone akeh, saiki kepingine akeh tapi ora kesampaian, tapi ya padha gaya-gayane ya cek padha. Mau kesampaian mek ora kesampaian. Falamma kharra mongko semangsane guling sapa Sulaiman maitan hale mati. Tabayan mongko dadi ngerti apa aljin. Ai enggak safal kise kabuka lahum gede para jin apa ansine kelakuan mukhaffafatune annahum. Satemene para jin lawan lamun ngerti sapa para jin alwiba ing barang gaib. Wa min hulan iku setengah sange al-ghaib maute perkara gopa kang gaib pemandum sing para jin min mauti Sulaiman sing matine Sulaiman. Mala bisu mongko ra manggon sapa jin fil adabi ing dalam siksa al-muhini kang mungkinakan. Ail amali tegese pekerjaan asyaki kang berat lahum kedhe para jin. Idonihim korona nyongkone para jin hayatahu ing uripe Sulaiman. Dadi dekne kuwerja iku mergo nyongkone Sulaiman urip, padahal wis mati. Bareng Nabi Sulaiman wis kapundhut guling jin gedut. Wah, semane. Tak rewangi kerja setahun jebule wis mati. Iku mau pangeran kepengin melehno jin. Mergo dekne ngaku-ngaku sebagai penguasa ilmu ghaib. Ternyata Sulaiman mati ning ngarepe ora ro. Iku jenenge tabayyanatil jinnu allau kanu ya'lamunal ghaiba ma labithu fil adzabil muhin. Jare ro barang ghaib jebule ora ro. Khilafadoni mahali berbedani congkone para jin ilmu ghaib yang ngerti barang ghaib. Wa ilma kaunihi lan ngerti sak temene. Wa ulima kaunuhu ngeten iki. Niku pun titik niku. Wa ulima lan den pinawari apa kaunuhu anane ikilah mautu Sulaiman. Kaunu mauti Sulaiman. Kok iso diduga sanatan setahun mergo bi hisabima. Lan ngitung perkara akalat ingkang mangan ku ing ma apa ala rodo tu apa jenenge niku.
teter utawi napa rayap. Minal aso saking tongkat badha mauti sause matine ikilah Sulaiman dijajal yaman misalnya mangan tongkat ing sedina walelatan masalah. Dadi wong dhisik ya seneng ngaji. Dadi bareng Sulaiman goleng tongkat entek terus dijajal sedina iku mangan tek sepira. Lah iku diitung pas entek tongkat iku kira-kira setahun. Terus wong dhisik yo seneng hitung-hitung. Nah, ini kalau badhe cerita yang mungkin Anda tidak pernah dengar, tapi kalau cerita Sulaiman niku anaknya Nabi Dawud. Sulaiman itu bin sinten? Dawud. Dawud niku angsal kerajaan lewat kompetisi. Ya, jadi Dawud niku untuk kerajaan lewat nopo? Kompetisi. Terus riyen ono raja dolim jenenge Jalut. Jalut niku raja dolim walhasil niku ono sayembara sing iso ngalahno Jalut itu dikai separuh kerajaan. Singkat cerita, Dawud derek kompetisi itu menang terus untuk separuh kerajaan. Singkat cerita, Sulaiman iki wis bin sinten? Dawud. Iku ngono tenan. Terus pangeran niku mboten gadah adat. Niki nanti kula terangno pas kula ngaos teng Kudus teng Damaran. Pangeran niku mboten gadah adat nyeritakno menangi anak ning bapak, kecuali urusan ilmu. Kalau baleni malih. Pangeran mboten gadah adat ngalahno bapak kalah oleh anak kecuali urusan apa? Nah, iku pangeran tetap nyeritakno. Iku nunjukno nak anak luwe alim timbang bapak. Secara hukum iku oleh mungkin. Mergo ilmune wong sepuh, wong lugu iku biasanya ora autentik, mok nuruti digawe gampang. Mane kaya takok hukum iku ambek wong sepuh-sepuh nemen-nemen. Mergo rada digawe gampang, meneh wong khusyuk. Bahaya. Mergo digawe gampang. Padahal hukumnya Allah kudu detail, napa? Detail. Ini ngrungokno tenan. Sebab itu Allah muji Sulaiman fa fahamnaha Sulaiman wa kullan atena hukmau wa ilma. Niku ning bab mahkamah, bab keputusan iku Sulaiman luwih pinter timbang bapak. Kira baleni malih. Ini penting sangat karena orang modern itu orang paling mengklaim tahu hukum. Sebetulnya yang dilakukan di Kabareskrim di beberapa sistem peradilan modern iku barokah Nabi sinten Sulaiman. Mulane ngaji ben roh. Lha ya mau misale kok tongkat komando iku ternyata dhisik Sulaiman niku nak ngongkon cek melarang yo pakai tongkat saiki diterusno. Singkat cerita begini. Terus ulama mufassir itu mencari apa yang dimaksud Allah fahamnaha Sulaiman. Kan itu ada kan? Apa itu cerita idyahkumani fil harthi idna fasad fi hunamul qaum wa kunna li hukmihim syahidin. Terus kata Allah fahamnaha Sulaiman. Nabi Dawud itu mau khusyuk tok. Saking khusyuke senengane wiridan. Nek wiridan iku manuk melok wiridan, gunung melok wiridan. Nah, biasane wong nak terlalu khusyuk religi ku nak ning hukum rapati iso. Sulaiman ora rapati seneng wiridan, tapi cerdas. Singkat cerita, ada kejadian kakak beradik Suhro dan Gubron, kakak beradik sama-sama perempuan. Dia anak cilik. Dijak ning hutan, dulu kan hutan masih ganas. Singkat cerita anak itu dipangan serigala. Ya anak cilik kan raine kembar, Mustafa ambek Ruhin cilike kan padha imute. Bareng tua beda, sitok kriting, sitok jenggoten. Tapi cilike kan kira-kira padha imute. Imut di Mustafa ambek Ruhin cilike kan. Kan padha, raine mesti padha. Padha kan cah cilik mesti. Ki lagi lahir Mustafa lagi lahir kira-kira mirip gak? Oh mirip betul. Singkat cerita, dipangan serigala, hilang semua sing sitok iku hilang. Mulai matur Nabi Dawud. Adike sing Suhro, adik ku Suhro. Matur Nabi Dawud. Yang dimakan serigala itu miliknya kakak saya, anaknya kakak saya. Jadi yang masih itu anak saya. Nabi Dawud itu wong lugu, wong soleh. Ngono ya kena. Ya santai aja, ya sudah. Pikirannya ini orang saya ngaku isti kayak non kok repot, apa? Setelah keluar dari pengadilan tadi, Sulaiman masih kecil. Kila itu masih 13 tahun. Bapak nggak keputusan apa? Niku diputusno menang kula Suhro. Muga aku hakime ra ngono, jare Sulaiman. Muga aku hakime ra ngono. Lah Nabi Dawud itu ya kok apik. Ya nek ono baleni sidang. Sidang dibaleni. Ya cara-cara widodo dari banding.
Iku pengacara bulat. Tapi sunah ya bulat, rambut ora pengacara. Kumpul sepuro pangeran. Aku ora tau nyingkat lho tuh. Jare masih wong do nyingkat pengangguran satu aku ora tau nyingkat ngono. Nak ngomong yang mergo anut wong. Dibaleni nih. Warung dibaleni Sulaiman nggowo peso. Mulane jazab yo nggowo pedang. HP mutusno nggih pedang. Karena mbak dan adiknya ini sengketa tentang anak ini, ya kita bagi saja dua. Mau dibagi dua. Nangis yang gede, sing kubro nangis nangis. Ndak Tuan Sulaiman, itu milik adik saya memang. Sing adiknya tenang, pas anaknya dibagi loro tenang. Wakake nangis jerit-jerit. Pon niku gadane adik kula. Setelah kakaknya tadi nangis histeris, sing adiknya tenang-tenang ae, keputusan dikekno mbak. Wih iki jelas rambo. Wong anak wis sembelih kok tenang iki agak wong liya gak iso. Artinya anak apa dibagi loro kok tenang iku jiwane wong liya. Sing nangis iku jiwane seorang ibu. Oh nak ngono sing bener sing kakak. Paham ya? Artinya Sulaiman pakai standar psikologis. Wong anak apa dibagi kok bocah tenang-tenang wae. Mungkin enggak seorang ibu begitu. Ndak, artinya sing tenang-tenang ae ra di jiwa keibuan. Artinya dene hakikat yang ngerti nek iku ora anake, mulane tenang-tenang. Wah, sing kakake histeris. Bahkan sang istrise ya wis tak kekno adikku. Butuhe dekne ku anake Rama. Ini berarti jiwa seorang ibu. Akhirnya dimenangno kakake. Semenjak itu fafahamnaha Sulaiman. Dalam ketentuan hukum pinter sinten? Kedua ada ulama yang mengatakan ini menyangkut kabar eskrim, menyangkut reskrim. Ono 4 tokoh ora kudu tokoh agama, pokoknya tokoh. Tapi ora kudu agama, tak ulang lagi, ora kudu kiai. Kowe iku ana wong rada edan, ya rontok tapi ayu. Diperkosa. Rontok wong iki rontok iki. Apa bahasane rontok edan? Idiot atau depresi, pokoknya rontok. Ayu. Perkosa meteng. Barang meteng tapi Daud itu ya rada repot nah. Meteng terus. Singkat cerita barang meteng itu saya itu lapor, saya sadar, akhirnya ngerti. Kalau nu diperkosa tiang 4 nih, dan itu tokoh di kampung saya. Celok Nabi Daud, kemarin dicelok kurang ajar Pak. Buatan nih, meten paling diperkosa asu nih piambak, diperkosa asu. Asu itu anjing. Nah, ya wes ngono tok. Ya wes nak ngono berarti kira salah toh, gak niku fitnah ya. Ngono tok Nabi Daud bar. Wara Nabi Sulaiman krungu. Apa bapak keputusannya? Nggih pun jarene sing perkosa asu nggih. Sulaiman. Pak, ini harus diulang. Dia baleni. Nabi Sulaiman. Ayo masyhur. Buat ini dicelok sitok. Pertama contohnya Mustafa kok Mustafa atau merkosa wong. Dicelok sitok. Sing merkosa asune rupane piye? Ireng diselikno nek, gak dibalekno ning wong sitoke celok. Abang. Warang akhirnya 4 iku asune beda-beda. Bono sing niping ora roh, pokoke akhire iku papat. Kemungkinannya ireng, abang apa nih? Kuning mungkin. Tim papa tau mas? Lora, tahu nih mulai. Lora ya sebuah putih. Wes bareng. Jadi integrasi satu orang yang dilakukan para kepolisian itu ya sama dengan yang pernah dulu dilakukan Nabi siapa? Kuwaget, wes bareng-bareng aku beda-beda terus di depan umum takokin. Kamu tadi jawab apa? Padahal pertama ditakoi. Bukti nak diperkosa asu piye? Kita berempat bersaksi. Kalau yang merkosa itu asu. Jadi karena saksinya 4 yang merkosa asu, Nabi Daud percaya ya sudahlah yang merkosa berarti asu. 4 orang ini bersaksi kalau yang merkosa itu asu. Sehingga gayi asu. Dene ra ron Nabi Sulaiman dibuli di garap. Stok-stok. Mau yang kuning abang. Mau cerita lora ya biasa uning-uning kok. Wes berarti bisa terus lagi di sidang bareng. Dia mau muni apa? Ireng. Dia mau muni apa? Abang. Gorok Pak. Wong seksine bareng kok dadi. Terus muni ngene. Kulo ora nyangka nak pertanyaan iki. Jadi cerita akhirnya ngaku bahwa kita ini yang berdosa. Itu maksud fahamna Sulaiman. Makanya saya ulang berkali-kali. Ilmu itu beda dengan ibadah. Jadi ibadah ya ibadah, ilmu. Jadi tidak bisa misalnya ana wong ora tau metu kok kamar terus sampeyan iktikaf ning masjid itu takok hukum. Ya ngelo ya. Takok hukum mbek ulama sing mutolaah terus, mergo iku bidange. Aja kok. Menyen ulama resikonya kadang uripe ning dalan gak jelas, menyen dene tukang mikir.
Tapi itu lebih cakap ketika ngendikan apa? Hukum timbang ahli ibadah. Ya ahli ibadah ya wong soleh, tapi aja takoki hukum. Makanya masyhur itu. Ahmad bin Hanbal itu apal hadis, itu nak dimot onto itu ora kuat, saking ngaki. Tapi bareng Imam Syafi'i urip teng Baghdad nyucuk Nabi Imam Syafi'i. Putrine gak terima, ning ngono wedok gak terima. Wong alime koyo abahku nak bengi wiridan salat kok nyucuk mbek wong ra jelas. Suatu saat Imam Syafi'i iku nginep nang Imam Ahmad bin Hanbal. Mangkal ya. Diinceng. Ngono dalah turu Imam Syafi'i. Ndekne roh abahe tak bengi salat 1000 rakaat. Disaingi Imam Syafi'i. Bareng bar salat Isya terus wudu terus turu. Disediani banyu ngriyen ana jeding dadi bisa anggere ana saleh mertamu disediani banyu sabak ben dienggo tahajud. Gak cekap. Didelok iku mau mlaku ning ruang tamu tunggu ning kursi meneng mlebune ning kamar nggone niku mlebu metu ra salat terus turu. Wah, isuke gak terima. Pak, kula badhe protes. Wong ngono kok mbok cucuk. Kula ngincek kudu mlokam aku jenengan salat terus. Ngono kok mbok cucuk ku alasane opo? Sesuk Imam Ahmad yo masuk juga. Ndak ngono tenan guruku. Nyangka Imam Ahmad itu ya gak wani kan nek ngincek guru wis dagep tahajud ngono. Akhire sesuk Imam Syafi'i ditakoki, ya ana tamu ditakoki. Akhbarat ni binti annaka kada wa kada. Jari putriku jenengan ngene-ngene. Iya jari. Aku itu di pertanyaan fikih swidak tak angan lagi ketemu selawe. Lan aku mlebu terus keturunan. Akhirnya terus masyhur Ahmad Hanbal itu wa namul alim afdalu min ibadatil jahil. Turune wong alim sing luwih apik timbang ibadahe wong. Mergo ana cerita setan iku ana wong salat ning masjid. Iku mbek setan dibaro. Ana wong alim pinggire turu dikipasi mbek setan ben turu terus. Setan iku ditakoki ambek malaikat ta lho kowe kok dadi setan ambek malaikat itu kadang ya diskusi lho kok aneh kowe ra godho sing salat kok godho sing turu ben sing salat keliru wae iki nek sing tangi melek dibenero repot dadi setan sing digodho sing turu mergo sing salat iku salah artine nek salah keben ibadah salah ora ditampa pangeran nek iki tangi kok benero sing salah mulane ben tetep mulane kita ora turu dadi gaya wong alim paham Jadi setan itu mergo iki nak melek perkara apa? Jadi hukum iku ben. Nabi dawuh tuh masyaallah khusyuk kok. Dekne nak wis salat iku nganti suket riyen kan mboten terkram. Suket iku iso tukul. Poloe Nabi dawuh saking khusyuk. Nak nangis ku nganti dadi iso nyirami suket iku ning jero kamare. Sulaiman mlokam lagi. Tapi dekne masalah hukum luwih cerdas, mulane disebut fahamna Sulaiman. Bab hukumah itu pinter Sulaiman. Ya mau dia nak ngukumi jelimet. Jadi dia ini termasuk penemu sistem integrasi ya sinten Nabi sinten. Sulaiman. Dua akeh lah cara wong. Ya melane benten, melane wong itu kabeh di fadil dewi-dewi di kelebihan apa dewi-dewi. Takok hukum ya mbek wong alim aja mbek wong khusus ora karo-karuan takoki. Lah nama itu seputi bagian yang bapak emun mati. Podo anak. Sembrono ngawur cara Quran didakari misu kadir. Oh sayang sembrono. Makanya I'anatul Thalibin itu kitab yang tak puji bagus. I'anah itu cerita. Dulu itu ada orang debat. Menurut kamu baik mana wong alim fasik sama wong bodoh ahli ibadah. Jadi bedane wong alim fasik ambek wong bodoh ahli. Sing sitok jawab apik bodoh, sing penting ahli ibadah. Sing sitok jawab ora apik wong alim fasik lah wis mbulet lah. Singkat cerita, sing bodoh diparani pas itikaf ning masjid. Itikaf ning masjid, pengujine wong loro mang, sing debat itu wong loro dites. Terus dia ngomong ngene, "Ya fulan, ini uhibbuka, aku seneng kowe, kok ahli ibadah. Saking senengku mbek kowe saiki kowe tak bebasno. Aku iki pangeran. Kowe saiki tak bebasno sangka itikaf, sangka tahajud terus bebas wis tak ridani." Langsung nuhur ya Allah, makasih ya Allah, mulai sesuk ora tau salat. Mergo dibodoni wong loro. Wong sing bela wong alim bener aku to wong bodho. Ora roh pangeran wis ora ono wahyu. Diomongi pangeran kok ngandel padahal wis ora ono napa? Wahyu. Bodho ni kok ngandel. Terus ora salat ana to ta. Bari kowe saiki tes neh, marani wong alim pas mabuk ning masjid. Wis mabuk iki ning masjid. Wis ngambek tembok meneh, ya fulan, ana rabbuka aku pangeranmu. Mbok yo istahyimin, mbok yo isin mbek aku wong kok amen maksiat wae.
Aku iki pangeranem. Wong pamen maksiat mbok isin mbak mek pedang. Ya fulan uklimukal ana robba. Ge fulan tak ulang pangeran iku sapa? Pangeran kok bengok-bengok. Untung ora kecekel. Artinya wis mabuk wis eling. Nak ngono iku ora mungkin pangeran. Mergo pangeran niku laisa kamislihi seun pangeran mukhalafatul. Pangeran kok koyo raimu ora mungkin. Pangeran ora ana kembarane dibedak. Terus lho bener toh wong alim mabuk wis cek waras. Jadi akhirnya menang sing di kesimpulan wong bodoh ahli ibadah ambek wong alim fasik ku cek ambek wong alim fasik. Tapi kira sampai dibanding ngono iki mau cerita ora usah tersinggung biasa wae kok cawe wedok tersinggungan Pak biasa. Mulane Allah ngendikan senajan to Nabi Dawud luwih khusyuk tetep masalah ilmu dibener sinten. Kemudian Sulaiman tentu tidak fasik. Kita sepakat Sulaiman itu tidak fasik. Tapi akhir Nabi Dawud sidang kon ulang ya diulang. Makanya kalau di antara keputusan itu harusnya tadi psikologi fitrah itu harus kita manfaatkan. Ya Bang, mosok anak apa dibelah kok tenang-tenang wae. Berarti dia di luar kesadarannya sadar sesadar-sadarnya kalau itu tidak anak. Karena itu tidak mental seorang ibu. Sing Mbak Yune jerit-jerit. Nah, berarti ini ibunya. Sulaiman, ya berarti hadal kubro. Ini berarti sing bener sing baik. Karena sesuai kriteria seorang ibu. Sebut nama fahamna napa Sulaiman. Terus ketika Sulaiman kaya raya niku nak teng masjid niku. Senengane jagungan mbek wong miskin, masyhur teng kene Ihya. Terus beliau ngendikan begini, miskinun yujalisu miskina. Ayo kan padha mlarate ya jagungan. Karena dia sekaya itu akhirnya hanya jadi Baitul Maqdis, hanya jadi sarana-sarana ibadah. Enggak ada yang kembali ke dirinya sendiri. Iku dekne niru Abai. Abai zaman dadi raja niku tukang adol kukusan. Di kerajinan mulai kukusan dandang ada nopo beras niku riyen khus niku Nabi Dawud itu kerjane saking ngayam bambu sing didadekno dunak didadekno apa sing digo napeni beras nopo tampah. Jadi dia raja tapi enggak pernah makan dari uang gajiannya. Dia enggak pernah makan illa mingkas biati kecuali hasil karyanya nopo sendiri. Mane ngerti Nabi afdalu to'am to'amu Dawud kana la yaqulu illa min kasbino yati. Sulaiman yo niru. Kuwe sugih wallahi. Mane Nabi ku beda wong biasa sekaya itu makannya itu. Lah nanti misalnya kok dunake ra payu atau kukusane ra payu ora mana. Dengan kelimpahan harta yang seperti itu. Makanya beliau menggelari dirinya miskinun yujalisu miskina. Ayo padha-padha melarat jagungan. Terus mau tasbih bareng asik bareng. Dunia udah di Baitul Maqdis. Makanya sampai sekarang jadi mitos kalau Masjid Aqsa digrogoti itu karena menyimpan harta yang dulu untuk bangun Nabi Sinten Sulaiman. Dan itu hilang karena Nebukadnezar. Cara pondok Bukhtanasar. Jadi Baitul Maqdis pernah disarang oleh Nebukadnezar. Bukhtanasar itu raja Babylon. Terus semua emas-emas yang di Masjid Aqsa diambil orang-orang Babylon. Bila Harut dan apa? Makanya Irak Babylon itu kota yang malun, kota yang hilang. Makanya nggak bisa damai sampai sekarang. Rian kota Irak punya dosa karena disitulah Said Hussein terbunuh. Setelah itu ulama-ulama dibunuh zaman Khalifah Ma'mun, fitnatil Quran. Terus era Saddam Hussein sampai sekarang Irak nggak pernah tenang. Makanya kalau antar ulama, kenapa Irak begitu? Memang sejarahnya ya sudah seperti sing ngalahno sinten pokoknya raja-raja di antara penguasa Palestina akhirnya kalahe mek napa Babylon. Lalu siduna fil ardi marratan seperti mabana ibadallana uli baksin sadidin. Itu adalah orang napa Babylon sing dipimpin Nebukadnezar. Makanya Irak itu Babylon itu dosane gede riyen era Rasulullah nate mateni Said sinten Hussein. Era Nabi riyen niku nate meruntuhno napa? Baitul Maqdis faja sukhilalat dia wakana wa'dam maf'ula satu. Sampeyan roh sejarah. Tapi sementing kula belajar saking Sulaiman wae napa ada kecerdasan napa fahamna Sulaiman. Tapi Allah tetep pangeran maringi kita adab. Wa kullan atena hukma wa ilma. Ewa semono Daud mbek Sulaiman ya padha-padha tak beri kelebihan hukum dan ilmu. Cuma nak padha-padha bab hukum itu pinter situ Sulaiman. Tapi Nabi Dawud gak keramat Nabi Dawud.
Ane awan terus nama sakhar nama ada udah jibala isabbihna mato. Tapi kelebihan Nabi Dawud nak maca tasbih gunung melok manuk melok. Nak Sulaiman ora. Biasa wae. Nak Sulaiman maca gunung-gunungnya tenang. Tapi nak gawe keputusan iku luwih detail, luwih napa? Detail. Mulane wong alim ning dinggon ora pati keramat. Sing keramat ya wali-wali. Tapi ya ora usah saling hasud yo semono pangeran kersane. Nak takok hukum ya wong alim. Nak pilkada ya aja takok wong alim, biasane rapati mandi. Paham ya, dadi kabeh likul maqamin rijal wa likul rijalin apa? Maqam. Mun kula terusno. Falamma tabayyanatil jin, falamma kharra tabayyanatil jinnu allahu kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil adabil. Lakot kana teman-teman ana iku lisabain kedue kota Sabak bisorbi kelawan tanben disabain wa adamihi lan ora anane sorfi lisaba. Nah kira kita no lisabain. Lakot kana lisabain fi maskani. Wa adamihi lan ora usah tanwin lisaba. Qabilatun utai lafat Sabak iku ya Sabak jelas. Qabilatun iku nama qabilah. Sumiyat dan arani apa kota Sabak bismi jadin kelan nama mbah lahum kedue wong Sabak minal Arab. Saking wong Arab kaum Musliman jelas wong ndi? Arab. Muawir. Wae Sabak wong putih Arab Yaman. Fi masakinihim ing dalam panggonane kaum Sabak bil Yamani ana ing Yaman. Dadi nek Sabak ning Yaman, Nabi Sulaiman ning Palestina. Lah Nabi Sulaiman niku riyen jajah Yaman, naklukno ratu napa? Bilqis. Jelas yo, ke Palestina naklukno Yaman diratoni Bilqis. Kotane jenenge kota Sabak. Yes, alhamdulillah do iman. Awas rubah-rubahne. Apa ayat dalatun yang nunjukna ala qudratillahi ta'ala ing atase kudrat Allah taala. Rupane ngene jannatane ana perkebunan, badalun rupane badalan yaminin sing lafat yamin wa siman lafat siman. Badalun utai lafat jannatane iku dadi badal. Sing dua perkebunan mau an yaminin saking sisi kanan wa simalin lan saking sisi kiwa. Kiwa ngendi berarti? Kidul. Simal ngendi? Nek cara sawalah ke kidul. Kono ngendi? Wetan. Sing kidul ngendi? Hah? Lha aku madhep ndi? Madhep ngetan. Simal iku berarti utara. Ya. Apa selatan? Mboten nak teng ilmu falak iku Simali Janubi. Simali iku sing Janubi malah sing lor. Nggih, sing Janubi sing putih. Lor. An yamini wadihim sanging sisi kanane. Mari wetan wae kulon yo relatif. An yamini niki melane ulama khilaf. An yamini wadihim sanging sisi kanane jurange ahli Sabak wasimalihi lan sisi kirine napa wadihim. Wakilan den dawono lagum kedhe wong akeh wong ngene kulo mangono sira kabeh miris rabbikum sang rezeki pangeran sira kabeh waskuru lan nyukurane sira kabeh lagu maring rabbikum alama ing atase perkara rezeki kang rezekani sapa Allah kuming sira kabeh minan nikmati sang nikmat fi ardi Sabaa ing dalem bumi napa Sabak. Negara Sabak iku negara sing saiki angger wong politikus nggo dalil baldatun thayyibatu warfuru wis kanthi keselen ngrungokno. Agar politikus kok ceritano Indonesia akan menjadi baldatun thayyibatu wa rabbun ghafur kok penak. Kemudian Nabi Sulaiman wong Sleman tapi gak gampang gawe napa baldatun thayyibatu wa rabbun ghafur. Niki kula waca ben sampean tahqiq, awas kena percaya teori sing macam-macam. Kula waca mawon ben tahqiq. Sumiyat bismi jaddin lahum bahwa Sabak bin Yasjud bin Ya'rib bin Qahtan. Ruwiya anna rajulan qala ya Rasulullah ma sabak ardun aw imra'atun qala sabi ardin wala imra'atin walakinna rajulun wala ta'asron minal arab fataya mana minhum sittatun kanu yaman wa tasama minhum arba'atun kanu syam fa amal ladina tasamu falahum wa judam wa ghassan wa amilu wa amal ladina tayamun fal asdu wal asyariyun wa khimyar wa kintam wa anmar fa qala rajulun ya Rasulullah ma anwar qal alladina soal maksud mengal kisah itiadatul malam famada. Intinya gini, bahwa Yaman itu, bahwa Sabak adalah Yaman itu berdasar selain berdasar empirik, ada berdasar hadis Rasulullah SAW. Makanya kamu harus percaya kalau Sabak itu adanya di Yaman, karena selain empiriknya di sana,
juga berdasar hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Yaman di era kepemimpinan Ratu Bilqis niku bergelar baldatun thayyibatun. Utai Yaman zaman iku lho. Soal saiki tukaran macam-macam. Wae zaman iku Yaman itu berstatus baldatun iku negara thayyibatun kan bersih. Laisa ora ana iku biya ing dalem balta apa sibahun apa bumi sing napa kering, bumi sing niku sing ana uyahe napa bocor. Bumi sing ora iso ditanduri lho. Napa? Bumusin, utawa bumi tandus. Wala baudatun ora ana nyamuk, wala dubabatun ora ana laler, wala burusun sebangsa iku. Nyamuk wala apa? Lemut wis bangsa wala akrabun ora ana kala jengking, wala hayatun ora ana ula. Wa yamuru lan liwat sapa al-gharibu wong sing asing. Fiha ing dalam Yaman. Wa fi siabilan iku tetep ing dalam pakaiane wong gharib kumalun misale ana tumo. Fayamu tumangka mati apa kumal. Dadi kowe nak tumanen mara Yaman, iku balik wis resik. Paham? Saking sterile udara napa? Yaman. Liti bi hawaiha krana napa? Baguse udarane napa? Yaman. Wes ora ngono tok, wes negarane dengan fasilitas ngono gemah ripah ijek warabun ghafur. Warabun wa Allah lan Allah sing mengerani Yaman, Rabbun pangeran ghafurun kang akeh napa?